Oh, tapi Mas. Bensinnya lagi nopo? Sang apa lho? Narik kok. Oh, alah. Entuk pirang karung? Karung-karung itu lah takon. Olak kan. Ora kan jenengan. Salah dia. Sedap. Mas, minuman, Mas. Kene minuman sih, Mas. Enggak nih, San. Es. Ekstra jos saya ben rada nyeni sithik. Oh, iya ini. Jan. Sik. Tamu iki sawo kering. Es batu jos iki. Wah, jan wangi leram to. Suan. Nah, kan yo bah wangi. Oh, ini mah ya Allah. Bah rasane es batu bah ngelaan wangi. Ngomong gitu. Iki Mas, ekstra iki Mas. Wah, nopo nih Mas? Yo ekstra sih stop blas. Lonceng. Ya, monggo. Jan enak Mas. Kula matur suwun Mas. Oh, nggih. Lo tak wangsul riyen nggih. Nggih. Terus nggih. Nggih. Kalem-kalem ah. Ya lur. Ngopi ngene iki mesti bakal enak. Jelas, yang pertama extra jos. Ning awak nggarai sehat lan otot panggah kuat. Narik iso dilanjutne rong karunge ya tak gagas.